Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi nari. Ayo Pancil. Semuanya. Bersama Cak Pancil. Lagu Guyonan. Bulan-bulan puasa yen ra poso ra oleh bodo yen wis bodo aja nelongso sebab kowe ra gelem puasa pikongkon poso wetenge loro elok maneh waya tak kepiran sing ngenes bocah perantauan ora iso sungkem sungkem tapi sik iso video kola najan atine padha tangisan opo maneh waya lebaran dulur kabeh padha tuku jajan ati-ati jajan tipuan jabone kongwan jerone rengginan yo sing penting melu lambine anyar-anyaran modele api-apian ketok saribitan nadyan kuwi klambi utangan yo sing penting melu lebaran sing penting lebaran iya iya Den utang karepmu ra karepmu ora apa-apa. Bulan-bulan puasa yen ra poso ora oleh dodo yen wis bodo aja nelongso sebab kowe ra gelem puasa dikongkon poso sampe weteng loro delok maneh waya tak kepiran sing ngenes bocah perantauan ora iso sungkem-sungkem tapi se iso video jajan hati-hati jajan tipuan jabone kong wajerone ronggina yo sing penting melu lebaran lambini anyar-anyaran modeli api-apian ben keto sarimbitan orang ngerti klambi utangan yo sing penting lagu guyonan ora kono sindir-sindiran aja nganti padha tukaran yo sing penting melu lebaran yo sing penting melu lebaran yo sing penting melu lebaran yo sing penting melu lebaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.